ayo ayo Ginambar kecenap dening Tarma Muda pungkasan ingkang sepuh Wadya Bono saking Praja Bantaran Pangempal Padapada Sawana Bading Wono Atenaknya dening para kata putra Gunawa Samudra ingkang dipun panlikani Edek Bopo Suratsi Warawila saking papan Badran ngaturaken sugeng siang pinarak ingkang sekita ngantos titi paripurnanipun papan Badran semoga Tarang tanggung ini pun merata dengan setalaki wono kalau kasaru kekelik jauh para danil sang Prabu serangkai Ontapiro dening sang Prabu salah serangkai Pakuasa wonten
telata gunung kendeng ingkang reksa wana pangjalu alampahnya dening Sang Prabu Serangkai amuk para-para Jaya lon-lonan lampah dening Sang Prabu Calek Serenggi panguwasa wonten telata gunung kendeng arsa bekal tindaknya dening Wadyapala saking praja Bantar lampah dening Warahaputra ora bela saking papan magelar ateges sececak sebab pinarak amber saring atas baparing ora kandhang beto aku nawas sa beto Sikra pala tumingal kaperang campo samya mateli lara tatet bila tengang kodo daiwangkung manguncang niti benjang sangadi micil latinya modal nguwus krosinga saryawi kerana sabab baikati sawit kode dipacekan sabdi tutur kecacah wonten orang prajit Prabu Longo Sewan tenun atau di patah boya kelamar kesepan yang ayu dewi sampai langit tapi kalau tindak jauh dari Sang Prabu Calek Serenggi kata seorang bondo molopati mulai wasono para tamtama punawasa putra lumaksana magita-gita ing Paris siap siap audio terima kasih matur saben dina rasane ra karuan ngombe kopi legi
rasane pahit tenan Kangen banget ngene rasane kok padha tempe Apa kaya ngene rasane wong ora duwe Cintaku kaya sampun nesu kabeh iso rasa kudu nganggo metutu padan paras ayu gak beda karo atiku rungono tembangan manisku yo sayang aku kene saestu yen sakit turuti apa karepmu tapi aja sumelang ono dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane Iya. tresnoku ora bakal terus sayangku ora bakal koyo sadadanan putra aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancane saben dina aku Nawasa Putra Jordan Pro Audio Terima kasih. tak sogo Ayo deh. saben dina rasane ra karuan ombe kopi legine rasane pahit tenan akan banget lele rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku kok ya sampun nesu kabeh ra iso kudu nganggo cucu padat paras ayu muda beda karo atiku rungono tembangan manisku iya yo sayang aku kene saestu ojo sumelang ono dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane terus aku ora bakal terus sayang ora bakal kaya sadadanan putra aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngajarine saben dina Abu Nawasa Putra SRJ loh ini. Jordan Pro Audio Tak sodo. Jordan Pro Audio terima kasih matur. ya saben dina rasane ra karuan kopi legine rasane pahit tenan banget ngene rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe Iya. cintaku kaya sampun nesu kabeh iso rasa kudu nganggo metutu padan paras ayu muda beda karo atiku rungono tembangan manisku Ayo deh. yo sayang aku kene saestu saged turuti apa karepmu aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnaku ora bakal terus sayang ora bakal kaya sadadanan putra aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngajarine saben dina yo sayang aku kene saestu yen saged nuruti apa karepmu aja sumelang ana dina liyane
Winawes Samudra. Surya nanging baten ning mripatku sinar rembulan nambahi susahe atiku terus sing tak jaga among kanggo sliramu nanging nyatane aku mau batane mripatku sinare rembulan nambahi susahe atiku rasa sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku mbok apusi kowe nglarani aku teko tenan kowe ngapusi aku wes cukup sak mepe cerita lan lakuku aku pamit lila nolong aku
Niki tumatok para kadang sutresna budaya kakung dalah putri ingkang satu hubungan kebaton pasukan saking keluargaku mereka kang bambaraken para prajurit saking Jawa Engkang sami hadite Puroko Karosok busana kaprajuritan lampahin dening para kadang putra Ina mesrana kanjang keping patem boya kerantos gede lan budaya Bawa paindring madya kala saking keluarga kula daya prajurit Engkang sami karantos yo kula saking praja Darat putra ingkang sami hadapah sekaripun sinuwun sono pantang keping patung baya lumampah dening Prabu Kono Sewandara saking Kalasan Banjarangin tumuju wonten praja Kediri alam punika candraning dening para kadang putra saking keluarga Tuhan Gunawa Saputra ingkang dipun pandhegani dening Bapak Soratji bijal saking laladan Megale kedungadem Bojonegoro lampah nyodening para gajah kirakan serote Slompret mas sampai tambahi volume mix slompret sampai tambahi volume mas operator Loni slompret mas sampai tambahi Loni slompret karo volume jagat kang paring kuat bumi kang paring rezeki selamat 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 saking ngarsane Gusti Pangeran nyuwun tambahin pangestu nyuwun tambahin pangestu
Wahai sang guru yang jauh non di seberang sana, anak turunmu mengadakan pementasan. Allah SWT rawuh enggal rawuh. Oh sekarang awono langgeng. Sekarang awono langgeng. Nyuwun tambahipun pangestu, nyuwun tambah pangestu. Serokling kalau sewet rawuh pun enggal dugi wonten sasana papan pagelaran. Kalau sewet enggal rawuh.
ya iku bagian nipun wong melek sabarana rimo Gunawan Saputra. Lo. Pomo-pomo wekas mati Ayo godak ya. Kan guri nih. Aja. Dulu. Oi.
kang lumantar kita sami kakung putri kang sami amir sami Kudoke pak seni Jawi asli aduh Gusti paringana pangayoman dumateng kita sarombongan Apunawasa putra nindakaken pakaryan anglalipur dumateng para pirsawan puji suci kita asesati rahayu saking bilahi monggo-monggo sami tamamuji maring ngarsaning Gusti Kang Maha Suci puji suci kang kita asesati rahayu saking bilahi monggo-monggo sami tumut pamuji maring ngarsaning Gusti Kang Maha Suci Apunawasa putra Apunawasa putra kalisa ing sambikala
Ning wates desa iki kapura sing dadi saksi biyen kowe nate ngucap janji nalikane perpisahan sinaksen mego ing tawa aku lunga golek sangu bebrayan nangis sajroning ati tak tampa kabarmu wingi jebul sliramu citra ing janji sliramu bangun bebrayan nalika aku ing paran tanpa dosa kowe medhot katresnan saben-saben tak liwati gemetar rasane ati nyawang kapura wates desa iki najan wis tak lali-lali tetap kinurut ing ati kelingan nalikane ngucap janji ning wates desa iki kapura sing dadi saksi biyen kowe nate ngucap janji nalikane perpisahan sinaksen mego ing tawa aku lunga golek sangu bebrayan nangis sajroning ati tak tampa kabarmu wingi jebul sliramu citra ing janji sliramu bangun bebrayan nalika aku ing paran tanpa dosa kowe medhot katresnan saben-saben tak liwati gemetar rasane ati nyawa kapura wates desa iki najan wis tak lali-lali tetap kinurut ing ati kelingan nalikane ngucap janji ing wates desa iki kapura sing dadi saksi pupuse lakon katresnan suci manungsa mung bisa nguti Gusti ingkang paringi iti tresno sejati ramesti nyawiji tresno sejati ramesti nyawiji Aku Dawasa Putra.
Oke baik, kembali dijaga selamat siang warga masyarakat Dusun Gerbong Demangan Tanjung Anom tercinta. Lalu pada kesempatan siang hari ini kami hadir rekan-rekan Abu Nawas Saputro dalam rangka memperingati kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80 tahun. Warga masyarakat terkhusus Dusun Gerbong Demangan Tanjung Anom juga dalam rangka ulang tahun adik Muhammad Bildan Hajar Pratama, juga Mas Tri Ardan Susanto, juga Ambal Warso keluarga besar Abu Nawas Saputro. Tentunya kami doakan untuk semuanya juga terkhusus ingkang menggugati tentunya adalah semoga diberikan kesehatan selalu, diberikan rezeki yang melimpah ruah serta barokah, Allahumma amin. Kembali tiba saatnya rekan-rekan Abu Nawas Saputro mempersembahkan sajian terbaiknya untuk menjadikan semuanya Gerbong Demangan Tanjung Anom tercinta bareng musisi terbaik Abu Nawas Saputro, juga bareng all artis Abu Nawas Saputro, juga Jordan Bro Audio Production. Terima kasih Putri Ardila Dina Familia, ada Jordan Pro Audio Indonesia. Terima kasih Batur Wow. Matt, Somet. Ruwet kayak kisahnya siapa Mbak Bud? Ya aku. Kayak kisahku ruwet. Munyer ya bagane. Ya jan kayak kisahku beda kalau ruwet ya lho. Brian lemarain. Curhat nah. Loh, iya saite, Wong wedok iki bangga menawian Brian. Kayak ruwet saiki wis ora. Saiki ora ya? Ora, sudah ada dia. Dia sopon. Dia. Diamput teman-teman. KPKP kok anyar to Mas B. Ayo. Ayo. Kembali bareng-bareng Abu Nawas SRC Jordan Bro Audio Audio Indonesia. Terima kasih Pemuda Gerbong. Terima kasih
Indonesia. Loh, oke. Lho saya dikeploki sapa? Saya dikeploki sing ndi? Dikeploki sing ndi? Oh kuwi. Sing iso mentul-mentul kuwi to. Lah aku tak mantuke apa piye? Aku tak mantuke apa piye? Oh, aku melu mudun. Aku mudun ae ngono. Wah, aku ning kono. Wah, lah sing keringetan kene sing disawer kono lho, delongan kuwi lho. Iya, ya ngono Sing kuwi keringetan mama ya. Patake panas patake. Sak tekeme lho. Lah iya, piye iki? Terus aku oleh apa? Ayo, Karang Taruna rekan-rekan pemuda barangkali mau joget boleh. Mana nih Karang Taruna? Ayo, Karang Taruna dipersilakan. dari Dembangan. Ya. Gerbong. Gerbang ya. Naik ke sini dong. Oke, boleh. Jadi toki kepadon jajan, nek sing jajan, nek sing dolan. Dipersilakan pasukan biru putih. Pasukan biru putih. Biru putih. Jenenge biru putih ngono. Biru putih. Iya. Biru putih. Pasukan biru putih. Pasukan biru putih. Yo yo naik ke sini yo yo. Lho nanti wonge, masa tak kasat mata. Sometok kuwi lho. Sometok kuwi lho. Ini penonton setia Oh, iki. sampai Oh, wis metok iki. Aduh, ngomongi setia iki anggite panitia setia apa iki, Dok? Oh, Bang Ican kak kayak somet dina iki. Ya, apa Mas? Duet. Kawitane sinawang. Goyang ke sini no. Ayo goyang. Tanggal 6 ki tanggal 6 tanggal 6 Tanggal 6 ya kudune padha kaya kelambine biru-biru. Tanggal 6 mosok gak metu apa-apane iki ayo. Ala keri-keri. Wayahe. Oh ngono ya. Demite njaluk keri-keri. Kerih. Keri-keri. Kurih tenan. Ayo rekan-rekan dari Bina Taruna Pemuda Gerbong, nggih. Misalkan juga untuk merapat yang mau goyang bareng dipersilakan nanti satu persatu atensinya dihadirkan dari ayo nunggah dik. Mantan nyari kok Eram aku ya. Pene. Keri-keri. Ya sini ya. Piye Mang? Keri-keri. Keri. Iya, keurih tenan. Duh, iso tenan. Kerih. Liyane ra iso lho Mas sing iso mau aku tok lho piye to? Dek. Sing iso Brian Pak lho. Kerih tenan. Keri. Ayo, budal. Fotone Mbak Put. Ya, foto. Cucu. Bayar. Ayo, goyang. Bina Taruna dipersilakan. Abu Nawa Samudra. Surga beraudio terima kasih Madura. Gonmu dadi presiden kita samutu LSM apa Ormede kasus ini ora Mas ono gua banget nyatane. ada dia wong politik orde baru jadi korban ambisi reformasi Ayo deh. Auta. Goyangan mau sih.
dadi korban. Persiapan Abu Arasi Zenogi. Tangannya di atas semuanya. Persiapan yuk. Pemuda persiapan. Oke, beri tepuk tangannya dulu dong. Plok. Aku sing ngarepe ngono ya wedi ceblok lho Mas Ubal tenan. Adekku Teh Dina. Iya ya. Sebelumnya diberitahukan kepada seluruh pemuda, diberitahukan kepada seluruh pemuda, monggo segera merapat ke atas panggung, kita goyang bareng satu tempat lagi dihadirkan. Bina Taruna. Bina Taruna pasukan
biru putih. Ayo, ngadeg kabeh, didekne apa piye? Ayo rekan-rekan pemuda gerbong, ayo segera merapat. Nggih, heeh. Gulu pedat ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambutan barang. Cocoke iki ngene. Sambutan barang sobat. Dimohon untuk pemuda Karang Taruna Dusun Gerbong naik ke atas panggung semua. Ayo dipersilahkan dari rekan-rekan pemuda Karang Taruna Bina Taruna. Saya jago parkir coba kok. Ayo Ya, setting. lagunya Parkirnya apa? ditinggal sik. Parkirnya ditinggal dhisik. Aja mikir parkir. Nyanyi sik. Mbek sapa lho, coy? Somet, Mas Somet. Pangat, Mas Brian. Mas Hara, Mbak. Mas Hara. Oh, sama Mbak. Onti. Oh, Onti. Nek ndi ti? Kok ti apa enak. Nah. Ayo karo hara. Hara. Joget tok dikano kabeh. Ini mbok ngene lho cah ompane kok gak langsung ini kok gak enak to cacah ki kok Ayo dipersilakan untuk Karang Taruna Bina Taruna pasukan biru putih dipersilakan naik ke atas panggung, kita goyang bareng dihadirkan. Duh, lagunya apa ini? Cinta dan Air Mata. Gulu pedot. Gulu pedot apa Cinta dan Air Mata ki? Nyawere siji lho ki. Iya, gulu pedot berarti. Bulu pedot. Hara nyanyi hara. Siapa? Hara. Hara. Roy V hara ya. Penak suaranya Roy, cengkoknya kayak Banyuwangi gitu. Kayak Demi. Ayo, Mas. Ayo Mas Bos, Karang Taruna naik semuanya boleh dipersilakan. Selamat sore. Nah, waktunya karena terbatas juga. Wes diwakili babake kalau goyang. Ayo goyang. Bina Taruna luar biasa. Ayo bosku. Suatu hati arani pasir, waduk gampang keri ono ing pikir. Uru ketemu awak bola kasir, keli bengan kaya kelangan pikir. Arane keluku isi sari di porot dadi pitu. Ayo Mas Bos Bina Taruna dipersilakan. Jangan ngomong sing aku. Ayo bosku Bina Taruna dipersilakan bos. Ditane. Ning tase ditane, Mbak. Ayo di. Arek-arek bakar gedang campur sawi, sampai kering ulihe iso dikiri. Gedang raja sak jeruk tipang aja datin, yang orang bangun dulu pun pedot. Kudu sawi ae ora klopo. Adi iki suni pun kanggo riko. Gedar aja sadurung diperekani. Dong sing percaya tekan dodo iki. Abuna Samudra. Pemuda gerbong Bina Taruna luar biasa. Foto watuhan di arah di pasir, batu kambang keri ono ing pinggir. Burung ketemu awak pulang sekaksir, kali bengan kaya kelangan pikir. Wes kelopo arane gelugu isi kari di porot dadi pitu. Tapi dino aku ra bisa turu. Dene ngomong sing aku. Ayo bos
sun padha Apa adi iki uga yang mengkang berigo Kadang rasa sadurung dipasih Dosi bersama dodoki Iya ayo festival sepurane loh ayo nyanyi sepurane loh iya suatu hang diarani pasir suatu kamar dari ono ing pinggir urung ketemu awakku langsung taksir kelibengan kaya kelangan pikir Apa arane geluku disegari di koran dadi pitu saben dino aku sing bisa turu debani kok ngomongku sing aku Bina Taruna luar biasa ayo arek-arek bakar gede coba sawi tambah kering oleh iso dikiring tentang rada sak durung dipangan codot timbyang warung bangar bulu iso padha Kadang saya enake urung bertemu hati iki esune pun hangguriko Kini raja sadurung diperedeli dosa percaya kedang jodoh timbyang warung bakar bulu iso padha Yen ora percaya kedang jodoh iki warung bangar bulu iso padha Yen ora percaya kedang jodoh iki Yo satu lagi foto boleh dulu foto bersama Satu lagi. Kalian bedun. foto bersama Kalian bedun, pemuda ayo. si Jingkas Ah, apa tak kayak kurang manis ya. kurang manis Ah, ya. gurges Kurang manis ya. kurang manis Kurang manis. Kurang manis tambahi. ayo Bina Taruna ayo naik ke atas panggung berfoto dulu boleh rekan-rekan Bina Taruna pemuda pemudi gerbong Gurges. bersatu oh dan Ayo, foto pakai seragam. bersama senebes eman-eman Yo, seragam yo, mas yo eman-eman seragamnya sekali pakai nih nah yo seragam larang iki jersey durasi bes ya dan foto bersama bisa ngono ya aku ya Abu Nawa sabut oh burung pemuda gerbong luar biasa Bina Taruna rada merapat mas rada rapat ngisar yo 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 banyak ya mas yo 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 bukan karikis saya suwi antara kluduke aku wariko nangis ya pemuda Ayo pemuda goyang dulu, pemuda Bos. pemuda jangan turun ayo goyang lagi apa tahan dirasano kekayaanmu lo tak lebih iki lho ayo kekayaanmu tak saya yo eman emanku di eman hari seru hari nangis
Sudah terima kasih. 3 tembang sudah dihadiahkan bareng Dina Familia. Putri adalah sebelah nuwun ya. Hari ini matuk marga tersutur sama budaya papan pasugatan matalipun tari kuda kepang perang tari gesang Prabu Jaring Sari Sawar Katamen Paripurno. Kalau jokakan metalipun tari bujang kadang mangke metalipun Pari saling pati pololo doyuki metalipun bandengane Abu Nawas Saputra. Lalu saking papan pasugatan ngaturaken sugeng sonten sugeng pina Amir Sari kata Siti Paripurnanipun papan bakalan nuwun.